Monggo kita pirsani masih Black Somprete dipun tarik malih. Duun. Semoga sesarengan dipun pirsani menika wonten putra Birawa kendhing mungkok ora bendaling ragula manengger gumoro campur bersarane ngendhek kuping lan kodhong ati bangga tetap berkompeni tuling lan para satrio satrio cilik satrio satrio cabe rawit sing ati-ati anggone kaya pakaryan wonten ing galuh menika sesarengan putra dirawat ya Satrio cilik kang jangkep cacaing wonten enem ya. Thank you.
Bos. Lo, lo. Goyang Siti. Yo. Iki lo jaranane. Iki lo jaranane. Jaranane. Putra Bima. Yo bangga meneng kok gak astu. Thank you.
Lingsir srengenge ne. Hop. Tunggu aku ya sampean. Tak SMS rabdali, yen tak telepon malah kok paten nimbak kastu. Iya mas. Mangkal aku mangkal, yen kepetuk pipimu mesti tak ciwol, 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 ciwol. Lali janji ne, kandane alasane. Mangkal ake lo mas galung, sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Sing siji iki dadi kok urip iki nyambung man. Wah.
Oh.